Kagak ketok, kagak ketok. Tak aku wis nyangu sithik, ndak gatel. Gini. Repair masang alat. Saiki nyekel kamera dhewe. Kameramen sing jine absen. Dong iki piro tuku harga sih, Dong? 20 juta. Ush. 20 juta yo. Murah. Kayak no video siji. Ditulisnya, Dan. Lokasi syuting preman episode terakhir. Preman series. Ini di Grati Pak. Ki wak lantung iki mbih. Yen didol pira nak iki, Dong? 10 triliun dolar. 10 triliun. Hitungan. Manu anrek. Iya le. Ya. Mane kate tuku gear company aku. Aku lama ngene ngene jarene aku tutul iki. Ame ngene lho. Wong ngene apa, Cuk? Nak sekolah iya rek usu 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 ikalah usu usu anu apa nih badok bu kan pesen apa enggak garis gitu iya action. Merah roll action. Longgo sebut. Saiki. Bakir metua. Petil. Silte mana? Balik kekuasaanku. Yo. Kal. Mari bos bae aku wis to. Padha wae. Tapi ini ya, Bang. Mari bos bae aku sing anu apa? Pitulung. Iya. Oh, Mas Bedes sih. Yo ya. Nanti. Ala buahmu yo. De Bedes iki. Enggak Bedes. Oh, Bedes. Lah iya, Bedes sama sing biar jenenge Bedes. Oh iya, Bedes iki ora. Anu bos wis enggak. Wis enggak ada aku, Bos. Iya. Melok pusat tinggi nanti Pasuruan. Iya, aku ngomongnya sampean nae. Nanti siapa anak bomu bedes itu? Oh, nah, iya. Bocis apa sih? Iya, bodohis. Bedes. Iya, iya. Bedes. Ripas kan lagi? Oh, iya lo. Loa. Ya iya lah. Ya iya loa. Ya loa. Silba. Isi. Nembak diri sendiri. Nembak dengan manja. Bencong ya, rasu. Ripon yang... Boya, boya. Oh ya, baiklah. Baiklah. Kalau ente bantu, kalau ente. Masa? Iya. Cek. Bisa bongsor juga oleh.
Cacuk jaran foto studio. Loro. Masih tok anjen ngene iki, Rek. Lah ngono. Kan wis iso ngono ngiklan binomo, Bo? Iso lah. Iya. Aku lo maca. Ndak iso. Iso. Mas Agung durung. Iya. Cek neroto sih takoni, Cak, ya apa carane main binomo, Cak? Aku kating iki si ajar menang. Aku iklan pakan burung. Ndak, buruan aku. Apa gerutu ah? Sebul rek. Jangkrik. Sebul rek. Ngerokok manja. Ngerokok manja. Utangi rek. Ade sebul. Tak dibenekno kok. Utangi lho. Sebul. Larat. Ini niku des. Sir bini. Dudu kaget to nek kanca mau tanya lho Pak Ir. Tuku ya, endos, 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 iki sing tengah tuh yo. Budi Rembu. Hati Rinto. Ya, ya apa lagune Rinto? Biarkan ku cacok dan. Biarkan ku cacok. Niji ku ya. King Kong lho enak, King Kong. King Kong. Yo. Yo. Ayo. Lah kok di tengah. Kini tak pasang. Kini tak pasang no. Wi. Tak pasang no. Gak coba coba ngadep rene ta. Menjumpul lah. Oke nah. Ndak. Menjumpul dari tadi pentile ana telu. Iki lah. Loro iki, Cuk. Dudu iku sing iku lho. Buka gak ketok, gak ketok. Ngono. Yuk. Tak aku wis nyangu CTR, ndak gatel. Gini. Do aku rene meneh. Ya iku pas iki tok. Sing pas iki. Sama itu. Berarti latihan lari. Karena aku blodong. Kok blodong iku rek. Ibu. Ya aku wis on ya. Ya ya. Wis on ya. Wis. Tega ketemplung lho. Yo. Blab ring. Wis. Merah, roll, action. Ya bu, aku sih kayak tadi pemimpin langsung tuh kubis palu ruh. Nah, tinggal deh ya. Kenangan-kenangan ku biyen nih ku, aku oleh duit kerja apa aja penting pas pasi. Saya kelarang lu Vespa bos. Berarti gini, mari nih kon gak wiyok klub Vespa. Aku pancet bos sih. Kini apa anggota iku kudu agen teko Red Bull e. Oh ya kudu akeh lho. Nah iku kan komunitas gini preman. Preman tok ya. Iya, numpak wis Pak. Sangar kok menguasai pasar. Celana klambi dilebokno. Ya tambah boy sih bos. Dari golek sing digonceng. Lho, Mas Koslo. Aku andalan rek. Amanda Manopo rek. Aku nanti. Tak terus ya? Enggak wis. Iki wis jujur salah kok. Numpak Vespa. Enggak wis. Apa kok? Enggak. Aku sih dijawab sama kok sing jawab, Bos. Kat. Maju. Oh, kurang maju. Iya, ini itu. Ya, aku ngene iki ndak apa-apa. Ndak apa-apa aku ngene kok wis. Ketok e. Menang tok ngene wae kok. Aku ndak jawab omong ah, ngene kok. Bos, sakjane lu. Bos, sakjane lu api lek kon ketok arek do ayun langsung dempok ngene, Bos. Langsung sembojong senden temper. Enggak apa-apa totalitas, Bo. Cek. Apa udah lebih ta, Cuk? Kok. Apa ya? Tadi kan kon preman sangean, Bo. Ya? Cerita ini preman sangean. Salah ngenge. Kita tepah bulungan nih. Aduh, panas. Hahaha, lu. Mulai awal ya. Nah, kita kata wis, apa? Tak kat. Ya bos. Loro. Iya. Kedemu ajat. Tak duit bos. Ya usahamu, jadi kok preman. Ya opo sih? Yo.
Saiki ta, Bos? Ndak, mari Riyoyo. Saiki. Ya wis tak bedol yo. Ya, ya, ya. Yo, Bos. Kok tak temping telu ndak teko kon, tak temping 20 kon. Mati rumah sih. Enak anjir ini. Campur. Kayak campur enak itu yo. Urip. Kat, kat. Iki asli ini kepingin es campur temen nih. Iya. Emang yang adem yang panas. Anu kok benalan? Lalari mari-marian baik kok. Lo duwi namani pijet. Wah. Wah. Aku ngene lho, Kutung. Ya apa kok? Apa-apa ae. Iya. Eh campur iku. Nah. Aku mancen iku lho. Iki ngade kae metu wae. Metu wae. Oh, ngene ya. Ini ya? Iya. Dia campur itu. Kan ini ulat dari Afrika. Ya. Pli. Wush. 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 Bahaya. Pak Lusipi aku. Pak Lusipi. Wushu. Tembak diri sendiri. Bahaya. Tembak diri. Tunggu. Dobor. Lan rundingan opo rek loro iki lan kencang. Ayo ayo ayo. Apa sih mau? Iya. Apane kepone lho dapat bunyang ikumu. Tapi gerungu. Enggak kon rumah cagung mau. Ya ya ya. Suasana mah enak. Enak. Jadi kok pun enak. Nara. Roll. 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 Action. Oh, panas, Bos. Agung nyandi sih, Bos. Duwe selak-elak aku rek. Baik cara ya. Suen-suen. Cepetan. Oh, nembek tuh niku. Oh, tuh ndak tak ngejongkok maneh kono. Jadi lewes-lewes. Lah, endi ya campure? Aja mantap-mantu ae kok kok penyuai kon. Lah, mari bantu kono rujak aku. Lah, bon bedil. Lah. Ngomong. Aja macem-macem gugung. Apa kon wedi? Kon kate gendeng go bedil-bedilan arek cilik kon iki. Kok temenan, Bos? Ah, temenan apane? Yo. Aduh. Kok temenan, Rek? Ayo, ayo. Aduh, iya iya iya. Iya, aduh, Bos. Roll. Ayo.
Action. Ayo. Makan. Tinggal satu sin tok ya dong yo. Itu saya ini lho. Wah, kerupuk. Kerupuk.